Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iwak gurame, iwak lele. Niki pengajiane nantang srengenge. Sing sami semangat jawab uluk salame kula. Kula dongake mangke dugi dalem entuk duit 8 juta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi mujahidin at-tahirin. Allahumma zid hadal majlis tashrifan wa ta'diman wa takriman wa mahabatan wa zid man syarrafahu wa addamahu wa karramahu miman hajjahu awi tamarahu tashrifan wa ta'diman wa takriman wa birron amma ba'd. Hadaratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatid wal ustadzah, wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Rama Kyai Abdul Jalil As-Said ingkang tansah kula hormati nuninjing kang kawula cadhong barok. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Gus Latif, ugi dumateng panjenenganipun Gus Muhid ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang tansah kula takdimi. Wabil akhos dumateng sedaya para Rama Kyai, para Bapak Kyai wonten ing tlatah Gabahan Banaran ingkang boten waget dalam sabat asma karimipun saestu boten ngira-ngira takdim kawula ingkang kula pundi-pundi ingkang kula taati nuninjih ingkang dahat kinurmatan. Wabil akhos dumateng aparatur pemerintah desa Banaran, wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Suharyono selaku kepala desa Banaran ingkang kumisen jelabet kaya tambang dadung sapi, saha ketua tim penggerak PKK Desa Banaran, Bapak Sedes, Bapak Kadus, Bapak Ketua Kemde, Bapak Ketua PPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT wonten ing Banaran. Mugi-mugi berkahipun pangkat dadosaken maslahat nambahi manfaat, Allahumma. Wabil akhos dumateng sahibil walimah, sahibil hajat sing arep bayari nyong panjenenganipun Bapak Nasruddin, Ibu Ngatemi sak keluargi. Saya minta tepuk tangan dulu kangge semangat panitia ingkang luar biasa. Dene Bapak Nasruddin, Ibu Ngatemi sak keluargi angempalaken rawuh panjenengan wonten menika majelis nggih pun menika nyun idi pangestu. Mugi-mugi Bapak Nasruddin, Ibu Ngatemi sakeluargi dipun paringi sehat panjang yuswa ingkang manfaat ingkang barokah, dijauhkan dari segala penyakit wabah musibah, jadi keluarga ingkang mawaddah warahmah wasakinah sumrambah dumateng kita para jamaah, amin Allahumma. Wabil akhos pinanganten khitan wayahipun Bapak Nasruddin, Ibu Ngatemi panjenenganipun Ananda Ahmad Akmal Ihsan bin Bapak Sigit, Ibu Nur Hidayat sak keluargi. Alhamdulillah dene pinanganten khitan menika Ananda Ahmad Akmal Ihsan sampun dipun khitani Rabu malam Kamis kala wingi. Alhamdulillah khitan menika berlangsung kanthi lancar mboten wonten alangan sak tunggal pun menapa. Saya menyampaikan selamat menempuh bentuk yang baru. Karena sudah dikhitankan, mudah-mudahan Ananda Ahmad Akmal Ihsan dados lare ingkang soleh, min ahlil ilmi, min ahlil khair, min ahlil ibadah, amin Allahumma.
Wabil akhos dumateng sedaya keluarga besar Bapak Nasruddin, keluarga besar Ibu Ngatemi, keluarga besar panitia Gabahan Banaran, Baton Supir dumateng Tanfidia Suryanang Tutun Ulama Ranting Banaran, pimpinan muslimat, pimpinan fatayat, keluarga besar GP Ansor, rencang-rencang Panser, rencang Karfa, Garda Fatayat ingkang kula hormati, Baton Supir Jamiyah Maulid Simtuduror saking pring surat ingkang kula banggaaken, Baton Supir Ibnu PPNU Karang Taruna, pemuda wonten Gabahan Banaran ingkang derek mangyu bagya hajatipun Bapak Nasruddin Ibu Ngatemi ingkang kula hormati. Wabil akhos dumateng sedaya para tamu undangan ingkang wonten nginggil, ingkang wonten ngandhap senajan lesehan lemprakan ra keduman senek jajan, mudah-mudahan tetap keduman kerahmatan, keduman kaberkahan, ilu-ilu ora padha melu semingkir kabeh. Rawe-rawe rantas, malang-malang putung, mengko pengajane tuntas, Pak Nasruddin njaluk diambung. Sanes diambung mumpuni, diambung garwane Bu Ngatemi. Matur nembah nuwun sanget, onje panitia iklan lewat sekedap. Alhamdulillah nderek langkung. Niki kagem sinten? Oh kagem dalem, matur nembah nuwun sanget. Para glidik, para rewang, tukang racang-racang, tukang iris-iris jenang, tukang patang, tukang godhog wedang, setetek bangeke nang pedangan. Matur nembah nuwun ingkang kathah. Niki sakwetawis mubaliknya setunggal, sak mangke wonten inti Mauidhah Hasanah Bapak Kyai Haji Muhammad Nasihun, mestine nggih wedange gantos. Matur mbah nuwun Bapak Sarmin kali Bapak Ngadimin. 1 2 3 4 5 niki tandane berkah keluarga Bapak Nasruddin sak keluargi berkah donya akhirate. Amin Allahumma. Sedaya para tamu undangan, para Bapak Haji, Bu Hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Shallu ala Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi ngendikaaken nikmatani maghbunun ala katsirin minan nas, as-sihhatu wal faraghu. Dua nikmat yang sering melalaikan menungso nggih pun menika nikmat sehat kalih nikmat sempat. Pramila kenging napa? Sak sae-saene rejeki adalah badan sehat. Betul nggih Pak Nasruddin? Nanggap mumpuni ana wong badane kurang sehat mestine nggih ngaose kurang sekeco. Leres to? Sak sae-saene rejeki adalah badan sehat. Padahal yang namanya rizki niku ya barang sae kabeh. Tapi ternyata saawon-awone rejeki adalah bondo dunya, ning sak sae-saene rejeki adalah badan sehat. Pramila kenging napa? Nek menungso wong kok diuji sakit, tandane kon eling karo Gusti Allah, tandane kon andap asor langkung tawadhu. Soale satu-satunya manusia yang gak pernah sakit kawit lahir nganti tekan matine nggih niku Fir'aun. Sinten Bu? Fir'aun niku kawit lahir gower sampai tekan mati gak pernah meriang. Sing akhire Fir'aun niku sombong. Fir'aun niku angkuh. Saking angkuhe gak pernah sakit ngakune dheweke Tuhan. Dadi wajar menawi Pak sapa ya sing ngundang aku? Wis ping pindho ya kelalen aku. Pak Nasruddin nimbali kula pengaosan dinten menika pernah kala semanten dipun paringi ujian sakit gerah. Ya pantes mawon nek warga Banaran utawi Pedukuhan Gabahan mriki mikir utang mumet, mikir anak nakal pusing, nek mikiri bojo ra manut darah tinggi wajar, berarti menungso biasa normale menungso. Tapi nek ana wong kok kawit lahir nganti tekan mati nek gak pernah sakit, jangan-jangan iki keturunane Fir'aun. Mula kenging napa nek wong Islam diparingi ujian sakit gerah, jebule ternyata dirawuh malaikat Pak Nasruddin.
Malaikat yang pertama diutus oleh Gusti Allah kenyabut cahaya pasuryane. Itulah kena apa nek wong meriang mesti wajahe pu. Yang kedua malaikatnya diutus kenyabut daya kegiatane. Yang ketiga malaikat diutus karo Allah dugi tenggene wong sakit kenyabut indra perasane. Itulah kena apa wong meriang mesti ora doyan mangan. Lagi waras ora nono sing nawani panganan. Bareng sakit kabeh-kabeh nawani sate ya sate Pak, sate. Apa sing seger bakso? Boe anggur karo pir kok tak onseki. Lagi meriang ora nono sing nawani panganan, bareng sakit kabeh-kabeh nawani. Mula wong sakit kedugenan malaikat 3 nyabut cahya pasuryan, nyabut indra perasa, nyabut daya kegiatan. Tapi paling istimewa wong beriman kok diuji sakit tambah eling karo Gusti Allah, diuji sakit kok tambah zikir karo Gusti Allah. Gusti Allah ngutus malaikat setunggal malih kang nyabut dosa-dosane wong beriman sing diuji sakit. Enak apa enak? Enak dicabut dosane. Seneng napa seneng? Seneng, tapi kan meriang. Mestine wong meriang emek banyu wudu mon gigilen. TV-ne 17 inch tapi mripate beleken. Nikmat napa mboten? Mula kenging napa khusus kagem piyayi ingkang beriman diuji sakit ana ikhtiare teng griya sakit tanglet dokter ahline ada usaha untuk berobat kepingin sembuh, enggak kemudian ya wis lah sakit ora apa-apa kadang dicabut dosane, tapi ikhtiar kepingin mantun ketika sakit eling karo Gusti Allah, maka Gusti Allah mangsulaken sekawan malaikat. Yang pertama ken mangsulaken cahya pasuryane. Pak Nasrudin wis bergas trengginas tambah akas. Empun akas. Oh. Putrane pun kalih ya terbukti pun kagungan wayah barang pun akas dan trengginas. Yang kedua malaikat diutus ken mangsulaken daya kegiatane pun jumenenge rada jejeg mlampahe pun rada banter, maka malaikat si nomor 3 diutus ken mangsulaken indra perasane. Mula nek empun biasa deg-degan wong meriang kok empun doyan dahar biasane mboten pareng dilaruhi. Soale nek wis lagi kemaruk pripun sing wingking? Anje niki kula pun ngadeg lho Bu supaya ketawis saking wingking. Ning pangapunten sanget niki konsepe legok menos. Ana panggung di bawah panggung. Dados niki sing teng tengah-tengah kula nggih mboten ngertos konsepe kepripun. Menapa badhe nggih warokan? Pantesan. Waroke sing teng ajeng niki. Berarti wis ngapalke lagu niki. Kidul kae apa manuk bala dewa, pakanane apa onde-onde. Kula niki warga Temanggung anyaran. Dereng wonten setahun kula KTP-ne pun pindah saking Cilacap dugi teng Temanggung, nembe ngertos ternyata nek teng Cilacap niku ebeg. Jaranan diwastani ebeg. Lah teng mriki teng Temanggung budayane langkung kathah, bahkan dugi Magelang mriki wonten warokan. Masya Allah, pantesan lek celakan kaya celurit metu. Lek liftikan gobras gabras mergo pun dipe kawit tau teng mriki. Oh demi siapa?
demi pengajian. Dados niki jenengan nggih nanggap warokan barang Pak Nasruddin. Ya Allah, mpun apa dereng? Kapan? Berarti bar pengajian terus warokan. Bar tobat terus mendem. Modelnya Nasruddin. Dalam leres niku Pak Lurah. Dalune mangke warokan. Nggih. Wah. Mboten napa niki saking bahagia lan bingahe manah panjenenganipun Bapak Nasruddin. Kala wingi sak sampune ngundang kula 2 tahun kapengker niku ternyata dipun paringi ujian sakit. Pas teng griya sakit ngendikan ngeten, ya Allah, ngesuk nek aku dipun paringi rejeki sehat. Lah, luar biasa pangandikane Pak Nasruddin. Nek kula diparingi rejeki sehat, kula tak nanggap mbak mumpuni malih. Ternyata alhamdulillah kaleksanan dinten menika wis diselawati sik sedurunge mendem mengko bengi. Saleh barang kula belajar teng Temanggung ora mung lagu kidul kae opo. Ora mung lagu ngono sing tir-tir apa kae. Ala aku wis pokoke ora tak sebut selawati sik salu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdan absari wa sallu ala Nabi Muhammad. Nggih niki wis disolawati Pak Nasruddin. Dadi umpamane bar pengajian terus warokan, ya umpamane diwastani bar tobat kumat maning. Ning mboten kumat mriyange pus ical kabeh sakite dibuang sing aduh tenggone tengah segara kono balik teng mriki badan ingkang sehat mboten dosane sing balik tapi sing balik kenikmatane malih. Amin Allahumma nggih. Kula pareng niki tak ngatur sekedap nggih Pak operator sound system niki mike kula khusus ampun ngagem eho kali ngagem efek nggih diicalaken soalnya niki radi lumayan pun suarane niki sound sistemnya pun sae. Nek nggih kula niki mboten usah ngangge echo, mboten usah ngangge efek pun jelas. Kapingalipun Ibu ingkang kerudung coklat yang cocok dan memikat jenengan saged pinarak teng mriki. Ya, monggo-monggo langkung saged kali kula malah langkung ketawis mrongose mumpuni. Nah, mriki leres. Monggo-monggo pinarak mriki dugi wingking Ibu ingkang ngagem topi monggo-monggo pinarak mriki malih maju malih mriki. Nggih, kersane sing wingking mboten protes mawon. Niate arep nonton mumpuni malah weruh bokonge jenengan. Nggih, monggo-monggo pinarak mriki maju malih. Geser malih mriki monggo-monggo Ibu maju malih wonten mriki. Caket kali kula mboten napa. Mangke lek gawe story malah genah gambare mumpuni. Langsung ditulis nang captione aku mangkat ngaji besti karo mumpuni ngono. Mangga. Lah, ngeten maksudnya. Nek sing mriki kadose mboten saged Bapak, ngapunten ingkang kathah. Niki pun mentok teng mriki, niki mawon pun kados niki sing wingking mboten saged mriksani mumpuni, sing penting suarane jelas ngaten nggih. Nyuwun pangapunten sangat dalem makili Bapak Nasruddin sakelariki amargi niki panci panggunge ngake dalu tes wonten kesenian warok, dados pangapunten ingkang kathah saling memaklumi ngaten nggih. Pun jelas. Dugi wingking assalamualaikum. Iya, masih sadar? Alhamdulillah, keduman snack napa mboten? Ora keduman. Mula melu urunan. Sing ora keduman snack tetep rejekine sing barokah. Sing teng ngajeng niki rencana ngajine sampai jam pinten mangke? Sampai jam gangsal.
Munggah setengah 3 lewat mudune jam 5. Niki sing ceramah kalih berarti panjenenganipun Bapak Kiai Haji Nasihun kebagian setengah 6 sore. Sampai jam 7 lanjut warokan langsung. Berarti sholat asari setengah 7. Oh, modelnya wong gabahan. Sholat asar setengah 7. Ya mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah. Setelah lanjut niki Pak Rebana saking pring surat saya sawer dulu monggo kagem grup rebanane make ngiringi kula sampai jam 5 sore kata ibu-ibu sosialita niki ibu-ibu rempong sing kacamatanya kaya kacamata jaran. Salu ala Nabi Muhammad. Lam yaskur qalil lam yaskur katsir. Sapa wonge ingkang bersyukur atas nikmat ingkang sekedhik berarti tandane isa syukur karo nikmat-nikmat sing gedhe. Allahumma amin. Wong sing syukur niku wong rendah hati. Wong kok gedhe syukur berarti wong andhap asor. Wong ingkang saged nglairaken rasa syukur tandane mbuang sifat angkuh, buang sifat sombong. Contoh kecil, Kanjeng Nabi menika piyantun ingkang pinunjul diwastani mawon kekasih Allah. Kanjeng Nabi maksum bersih dari dosa lan Kanjeng Nabi sifate mahfud ora mungkin gawe dosa. Tapi Kanjeng Nabi maringi pirsa ngajari kali sedaya umate menawi badhe ngunjuk menawi badhe ndonga dahar antuke berdoa Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik fima waqina. Kita nyontok saking sifate Kanjeng Nabi. Contoh niki, kula maem jenengan nggih dahar. Jenengan dahar berarti kan sing nglebokke daharan ya jenengan, sing menikmati daharan nggih jenengan, sing nerima gizi protein nggih awake dhewe, nggih to Bu? Tapi uniknya teng doa makan Kanjeng Nabi anggen berdoa Allahumma barik lana. Ternyata nak niki tenggene hukum nahwu bab domir niki nak niku ngagem hukum sing diwastani mutakalim. Mutakalim apa jenenge? Mboten, mutakalim ma'al ghair. Dados mboten Allahumma barik li. Nek barik li niku kan mutakalim wahdah. Tapi ternyata tenggene domir Allahumma barik lana niku ngagem domir hukum nahwune adalah mutakalim ma'al ghair sing artine ya Allah berkahilah kami. Mergo ngangge mutakalim ma'al ghair. Nek kudune sing mangan aku, sing lebokke daharan teng mulutku ya aku, sing wareg ya aku, kudune kan Allahumma barik li. Tapi Kanjeng Nabi atas andap asor dan tawaduknya maringi pirsa kabeh umate Kanjeng Nabi anggen berdoa doa makan ingkang kula jenengan sedaya apalaken Allahumma barik lana. Karena nak niki mengandung arti kami ngangge mutakalim ma'al ghair. Berarti antara makan niki walaupun go awake dhewe mangan ya sing lebokke daharan ya tangane dhewe kanggo sehate badan dhewe, tapi maknane ya Allah berkailah kami. Berarti nasine sing nandur pari oleh berkahe, sing nyelepke gabah oleh berkahe, sing masak oleh berkahe, sing nyandingke oleh berkahe. Ana nasi tenggene piring, sing ndamel piring yo entuk berkahe, sing adol piring yo entuk berkahe. Karena ketika berdoa mboten Allahumma barik li,
Tapi Allahumma barik lana niku mutakalima al ghair, berkailah kami dadi sedaya kabeh iso mensyukuri nikmat cilik, tandane iso mensyukuri nikmat sing gede. Maka ternyata syukure Bapak Nasruddin niki mung anggo awake dhewe. Aku bersyukur diparingi sehat malih, badan ingkang kepenak iso kanggo sangu ibadah. Kedae Pak Nasruddin ya mung syukur nggo awake dhewe tok. Tapi karena Pak Nasruddin lagi belajar bersyukur atas nikmat kecil, berarti tandane iso mensyukuri nikmat sing gede, nanggap mumpuni nganti nanggap waroan. Untung mumpuni ora dikon waroan. Niki ndamel seneng masyarakat, ya pengajiane dapat, ya hiburane dapat. Nggih to, Bu? Niki sing diwastani panjenenganipun Pak Nasruddin antuke hajat boten saweg foya-foya, dudu lagi hura-hura, tapi belajar mensyukuri nikmat sing kecil, maka iso mensyukuri nikmat sing gede, termasuk dinten menika nikmat sakabeh nikmat luar biasa. Maka alhamdulillah perlu dipun syukuri sesarengan. Kula panjenengan sedaya badan sehat saged pinanggihan malih. Ning sederenge lanjut kersane kula anggen ngaji niki nggih. Napa enten napa malih? Oh, mambu napa? Kandang ayam. Wis ora apa-apa. Kandang napa? Ular Jerman. Warna-warna tenanan ana ular Jerman barang. Ular kanggo manuk. Ular kangge manuk, manuk cocak rawa. Tenanan. Oh. Jan paham banget permanukan jenengan nggih. Njenjenjen dinikmati niki diparingi irung iso mambu kandang ular manuk Jerman. Niki ya kudu disyukuri. Ning sederenge lanjut padha sibuk ngurusi ular Jerman, niki kula nampi titipan amanah bilih sak mangke malah sak menika badhe wonten galangan infak. Infakipun menika kagem kemaslahatan mushola muwahhidin. Nggih pun menika kangge kemaslahatan lan perawatan mushola muwahhidin, panjenengan sedaya diajak sedekahan. Kinten-kinten ikhlas mboten? Niki ora kondangan karo Pak Nasruddin ki ora. Terus niki sedekahane ora kanggo nambah amplope mumpuni, tapi mutlak niki kagem perawatan mushola muwahhidin. Kinten-kinten ikhlas napa mboten? Sing wingking sangu duit. Ya Allah alhamdulillah pancen prihatin-prihatin warga masyarakat Kecamatan Grabak ora diundang yo mangkat dhewe, ora keduman panggonan lungguh dhewe, ora keduman jajan snack yo jajan dhewe, engko sing ngantuk yo ndelosor dhewe, sing atine dengki yo ditanggung dhewe. Lah niku pinter jenengan. Kotak infaknya pun siap. Saya harap sing mriki ampun ribut mawon nggih. Kula niki ya lagi konsentrasi kersane ngajine fokus. Monggo kotak infake mulane tak iderke sakniki. Belek ngaji ora ribut bae ket ngurusi kotak. Monggo. Nggih niki tak tampani mriki. Ceramah dhewe nyambut gawe dhewe. Ikhlas, yo aku ikhlas nggih. Ceramah dhewe nyambut gawe dhewe. Jenengan yo sedekah sik gelange seleker-leker ngono ki. Ya Allah. Sik aja gugupen aku ya melu sedekah. Pak Lurah mboten sedekah mboten napa-napa Pak Lurah nggih. Sing ali-aline sekeong-keong ya Allah Pak Lurah. Pak Lurah, badhe pareng niki Pak Nasruddin, Pak Lurah badhe sedekah. Oh nggih Pak Lurah sing nggih. Sik tak awali saking kula rumiyin monggo. Kotak infake teng panggung. Pak Lurah ora nggawa dompet. Bu Lurah, bendahara niki Bu Lurah. Nggih pangapunten ingkang kathah ora ngasta. Nggih, kotak infak niki sepindah malih bukan untuk bayari amplope mumpuni, tapi mutlak kangge kemaslahatan mushola al muwahhidin. Sumangga kotak infake muter sinambi disolawati. Shallu ala Nabi Muhammad. La ilaha illallah
Al-Malikul Hakul Mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul Wa'dil Amin. La ilaha illallah Al-Malikul Hakul Mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul Wa'dil Amin. Ihram wukuf tawaf lan sa'i tahalul nyukur rambute wong haji yen wukuf ora dilakoni taun ngarep wajib dipaleni. Ihram wukuf tawaf lan sa'i tahalul nyukur rambute wong haji yen wukuf ora dilakoni taun ngarep wajib dipaleni. La ilaha illallah Hakul Mubin Muhammadur Shadiqul Wa'dil. La ilaha illallah Al-Malikul Muhammadur Rasulullah Shadiqul Wa'dil. Mikul dhuwur mendem jero iku kabeh karepe wong tuwa mula ibu saha bapa kudu sae anggen dadi contoh. Mikul dhuwur mendem jero iku kabeh karepe wong tuwa mula ibu saha bapa kudu sae anggen dadi contoh. Irfa la ilaha illallah Al-Malikul Mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul Wa'dil. Sepisan malih la ilaha illallah Al-Malikul Hakul Muhammadur Rasulullah Shadiqul Wa'dil. Salu ala Nabi Muhammad. Kotak infaknya tetap berjalan, sorbane tetap keliling, ngajine dilanjut kangge efisien wekdal. Saya mewakili segenap panitia saking Mushola Al Muwahhidin ngaturaken agunging panuwun ingkang kathah saking sedekah panjenengan dinten menika. Mugi-mugi Gusti Allah bakal paring piwales kanthi badan sehat, sehate wal afiat, putra-putri soleh-solehah, keluargane doali ibadah, dijauhkan dari wabah musibah, jadi keluarga sing ahlul jannah, usahane lancar, karirnya bagus, diguyub rukuni tangga. Amin Allahumma. Nggih, radi nyesek mriki Bu, mepet mriki. Sing kerudung abang, nggih mepet mriki Bu, mepet mriki. Nggih, salaniki pun kula parkir kawit wau. Lek parkir niki kersane sing niki saged mriksani rainya mumpuni. Nggih, monggo-monggo mepet mriki. Ah nggih. Sale senajan mboten katon mboten ngeling-elingi jenengan. Monggo maju mriki sekedhik-sekedhik. Adik mriki malih kersane tertib kabeh lek ngaos, lek ngaji. Nggih niki sing dadi tukang parkir sakniki mumpuni. Mbok sing nyekel mik aku sing iso weruh karo mburi kono arep mencolot ora iso mencolot aku. Sajane pengin aku lek ceramah ning pojok kono iki. Ning kuatose kabele nyandak mboten nggih Mas? Sik takon operatore. Nek iso teng mriku kula. Nggih, maki bebuk sing teng mriki madhepe mriku ngaten.
Nggih, ning aja maksa aku warokan. Mboten nyandak nggih Mas. Nek mboten ngangge wireless. Saged nyetrum dugi mriko nyetrum. Nggih, nyambung. Dicek rumiyin monggo. Kersane nggih pangapunten ingkang kathah nderek langkung. Pareng nggih Pak Nasruddin. Lan aman nggih Pak Lurah nggih. Nggih, soalnya niki tangane kula pun bekas cakaran ibu-ibu niki. Nggih, kersane kula tak mriku jenengan mriki mawon kula tambah. Sik. Jenengan madhep mriku nggen pojok niku nggih cacilik sing agi warokan niku. Bismillah cek. Nggih monggo-monggo kersane sakeca. Ah nggih. Sing niki di off mawon mboten apa-apa Mas. Nuwun sanget ingkang kathah. Nggih Pak Banser saged nggih. Radi mundur mriki jenengan geser mriki. Nggih, mboten. Ah mriki mawon jenengan mriki. Ampun tenang kula tak lewat pinggir mawon mriko. Iya heeh. Kaya Nabi Musa ape belah laut niki. Heeh, matur nuwun. Derek langkung nggih Pak Nasruddin pareng nggih. Kok tak nyenengke wargane jenengan tangga paling derek langkung. Sik, nggih aja salaman kabeh, aja. Salamane mangke. Nah. Nggih, putrane dicepengi, heeh. Niki tapi teng ajeng salon pareng niki. Nggih, aman. Nggih, siap. Dalam salim barokallah, lenggak yang manis barokallah, salim barokallah. Kidul kae apa manuk bolo dewa, pakanane apa onde Jawa. Ayo para, ayo jenengan ora apal ya wis aja warokan. Duduk yang manis, kados niki nggih. Aman nggih? Shallu ala Nabi Muhammad. Mau lagi mbah sapa ya gara-gara mau manuk Jerman. Ular Jerman apa manuk Jerman? Ular Jerman dados niki radi kesupen. Sapa wonge sing mensyukuri nikmat sing cilik bakal iso mensyukuri nikmat sing gede. Ternyata Pak Nasruddin ibu ngatemi sapa kuwi? Apa ora babak belur di ngatemi? Ternyata diparingi ujian sakit selalu eling karo Gusti Allah. Niki kabeh diparingi ujian karo Gusti, sehingga Pak Nasruddin kagungan nadar. Nadar niku adalah al-wadud dainun. Nah kados niki Mas, mantep sound sistemnya. Matur nuwun Mas Wireless, kok diparingi 100 nggo kudut. Mbak asisten paringi 100 nggo kudut nggo sound sistemnya. Bu, ternyata janji niku adalah hutang. Sedangkan ana pangandikan al mahrumu man khurimal wasiata. Wong sing lakoni wasiat lan sing jalanaken wasiat niku dua-duanya mendapatkan welas asih saking ngarsane Gusti. Pramila namanya nadar niku adalah satu keinginan hajat yang ketika dilakoni harus gawa manfaat, gawa kesaenan dan tidak boleh gawa madorot utawi maksiat apa meleh sampai hajat kok gawe dosa. Wonten tangga kula teng desa namanya Jepara Wetan, Kecamatan Binangun, Kabupaten Cilacap. Putrane kawit alit mriangen mawon. Pun diobat-obatke ting pundi-pundi enggak mantun-mantun. Akhirnya bapake ngucap, "Lek, sesuk nek kowe sunat, lebar sunat kok sunat." Ibu pirsa ngertos mesin senso? Mesin geraji kayu. Cara mriki napa? Sami. Mbuh niku ketempelan angin pundi bapake. Anake mriyang jare nek mari sepite ya mari sunate. Mari sakite bakal ditanggapke mesin senso. Bareng sunatan, alhamdulillah panci kersane Allah. Sunate mari, mriyangi yo nderek mari. Arep nanggap mesin senso tanggane nglaruwe. Kang kaya ora ana tanggapan liyane. Nanggap warokan apa lenggeran. Ya kok masa nanggap mesin senso.
Akhire niate diwurungaken. Bareng niate diwurungaken bocah mriyang meneh. Mula parah lek mriyang sakit niku sing akhire bapake nganter make karo ibuke, make ya karo ibuke. Make ibuke karo anake teng rumah sakit, bareng ditilar teng rumah sakit, bapake kondur ndamel surat pernyataan teng balai desa, tenanan hajatan nanggap mesin senso disepeker sedina muput. Lagi ora disepeker beserune ora patut. Niku disepeker sedina muput. Sing brebegen tanggane nganti semaput. Akhirnya sing diajak ngucap jare alwadud dainun. Janji adalah hutang. Kita sarutangi kok malah padha protes. Niki lah kula jenengan ben ngerti hukume satu ilmu teng alam donya niki, kula jenengan kon padha seneng ngaos karo kiai ora basa kudu seneng ngaos. Manawi nadar kok awon, nadar kok mboten sae sampai nggawa maksiat, nggawa dosa, nggawa madharat, maka saged dikifaroti. Napa niku dikifaroti? Disarutang dengan cara pertama sedekah karo anak yatim. Saged digantos dikifaroti dengan memberikan makan fakir miskin duafa. Atau yang ketiga, saged dikifaroti dengan cara berpuasa. Tapi puasane sing mantep. Ya Allah, kula jebule nadare kok mboten sae. Tak kifaroti dengan cara poso 7 dinten. Berarti 7 dinten niku kudu mantep poso. Saged selang-seling, saged langsung utawi ngangge jeda. Tapi sing penting mantep. Jangan sampai lek antuke ngucap ya Allah, wa tak nyarutang nadar poso 12 dinten, tapi nek kuat sih wis nganggo tapi ono sieh. Niku kan mboten mantep, kudu mantep 7 dinten, kudu 7 dinten dilampahi. Berarti wong duwe nadar adalah wong sing kebiasaan syukur, wong sing biasa eling karo Gusti Allah. Soale ternyata nadar niku kok berkaitan dengan kurban utawi akikoh. Amangka nadare menika ana hukume malih. Contoh, ya Allah, nek anake kula lair sehat, kula badhe akikoh ngangge wedhus sing gedhe-gedhe. Bareng putrane lair kok waras selamat sehat tenanan. Niku lek nglampahi akikoh sesuai nadar. Nggih niku kedah ngangge wedhus sing gedhe-gedhe. Lan akhire malike nggone padha nglampahi akikoh dadi wajib dilakoni sebab berkaitan dengan nadar. Lan tiyang sing kagungan nadar kok nuwun sewune berkaitan karo akikoh, maka sing duwe nadar tidak diperkenankan makan daging akikoh. Selama ini kan sering kejadian teng masyarakat, nek ana wong akikoh mesti tanggane do ngucap, "Sampeyan aja mangan daginge sing akikoh mboten pareng, nek mboten dinadaraken dahar mawon." Tapi kok dinadaraken, ya Allah, nek anake kula lahir lanang, berarti kula arepan nglakoni akikoh nganggo wedhus sing gedhe-gedhe. Berarti niku pun sah termasuk akad nadar. Dan ketika putrane lahir lanang tenanan, ya wajib nggone nglakoni akikoh nganggo wedhus sing gedhe-gedhe sesuai dengan nadarnya dan tidak diperkenankan makan daging akikoh. Nek pengin banget mangan piye? Mending tuku ting pasar, ora kita ngarah 1/2 kilo. Berarti kita belajar saking wong nadar, mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyaqul khairon aw liyasmut. Sing iman karo Gusti Allah, iman karo dina akhir, hendaklah matur sing sae. Mboten saged matur sing sae, luwih becik meneng. Apa malih kok nadare berkaitan kurban? Ya Allah, kula ngenjing nek duwe duit genep 20 yuta, kula bakal tuku sapi sing gedhe ngangge kurban. Niku sah akad nadarnya. Bareng duite tenanan Allah ngridoni pun cekap 20 yuta, bareng tuku sapi, sapine kagem kurban, maka yang nadar juga tidak diperkenankan makan dagingnya kurban niku.
Seringe nek teng masyarakat bulan Dzulhijjah mesti niku sampean sing kurban ki ora pareng dahar daginge. Nek mboten dinadaraken boleh-boleh saja. Tapi nek dinadaraken maka yang bernadar tidak diperkenankan makan dagingnya kurban. Tapi boleh makan daging kurban bagian saka tangga. Tapi tangga enten sing kurban sama-sama kurban niku bagiannya boleh dimakan. Tapi sing penting dimasak dhisik. Ya kan aku apa yang ngerti. Mbok nglawaran malah dadi manusia karnivora. Mangani daging mentah kan malah bahaya. Soale kula panjenengan sedaya kedah pirsa nadar niku adalah hukum yang tadinya sunnah utawi fardu kifayah nek wis dinadaraken malih hukume dadi wajib kudu dilakoni. Contoh sedekah niku hukume sunnah. Tapi nek kok nadare ya Allah, nek anake kula ranking 1, kula badhe sedekah karo anak yatim cah 7. Bareng putane ranking 1, antuke sedekah anak yatim sing wone sunah malih wajib kudu dilakoni. Mboten pareng sing wone hukumnya adalah fardu utawi wajib njur dinadaraken ya Allah. Nek mangke kula bali saka pasar waras selamat sehat, kula badhe salat zuhur 4 rakaat. Niku mboten pareng lan memang mboten sah nadarnya karena hukum dasare niku adalah wajib. Bu slamet bu ora. Jenenge wong nglakoni salat zuhur ya wajib 4 rakaat. Sedangkan kurban niku adalah fardu kifayah kangge wong-wong sing sugih. Idul Adha nglakoni kurban. Lah sugih niku wong sing kepripun? Secara fikih ngajine niki sampai jam gangsal sonten kan? Ya mung takon tok aku. Secara fikih kurban niku adalah kok kurban apa iki? Sugih. Bareng ngadeg ning kene deg-degan aku. Soale dikepung karo ibu-ibu kabeh niki rasane malah deg-degan kaya ning swarga rasane. Diubengi karo widodari ayu-ayu. Kecuali bansere ora ayu. Ganteng tenan Pak Tentara ya Allah. Ora ketinggalan karo ibu-ibu sosialita nganggo kecemete. Matur nuwun lho Pak Banser ngerabak semangat, tepuk tangan dulu buat banser-bansere matur nuwun. Wane wekdal kula teng mriku nggih mboten teng mriki lan iki bansere nderek mengintili. Mengintili. Wis ganteng-ganteng kok munine mengintili. Apa namanya? Mengetutkan. Mengetutkan ki ais pokoke niku lah ikut menjaga keadilan dan kemaslahatan. Matur nuwun Pak Banser, lanjut malih shallu ala Nabi Muhammad. Sugih niku wong blonjo sedinten nggih bumbon dapur, tuku beras lenga Jawa gula Jawa brambang mesenuyah nyetoli listrik stor arisan nyangoni bocah sekolah tuku gas LPG sedina jatah blonjo 300.000. Niku. Sik. Bu. Assalamualaikum. Jatah blonjo sedinten 300.000 ki cukup napa kakean? 300.000 sedinten kakean? Pancen wong wadon gabahan ra kena diajak kompromi. Bisane aku matur sedina jatah blonjo 300.000, aku lagi mbelani jenengan, Bu. Ben mangko tekan dalem jatah belanjane jenengan ditambahi. Pancene 300.000 kakean. Ya wis sedina 100 cukup. Oh kurang. 100 kurang 300 kakean. Itulah jawaban ibu-ibu yang kalau naik motor riting kanan belok kiri kados niku jenengan. 100 kurang 300 kakean. Ya wis sedina 200 cukup. Oke, 200.000 ping 30 dina sebulan berarti sama dengan 6. Kok 600 gue ngitung ki. 200.000 ping 30 dina sebulan sama dengan 6 juta. Yusartina. Dadi
200 ping 30 sedina sebulan kok 6 juta. Ada warga tenggene Banaran dalam 1 bulan pendapatan hasilnya lebih dari 6 juta itu sudah termasuk kategori wong sugih. Lancip mergo lek ngaji cedhak dadi ngerti lancipe cangkeme mumpuni yo. Niki adalah keprofesionalan saya nggone ceramah dadi jenengan kan yo marem. Berarti nek ada yang pendapatannya 1 bulan lebih dari 6 juta termasuk wong sugih, ketika Idul Adha jenengan dianjurkan untuk berkurban. Umpama jenengan takon, anu lurah kumis? Oh umpetan ning mburi kursi. Pak Lurah, jenengan tahun niki kurban apa mboten? Umpama niki kurban apa mboten wingi Pak Lurah? Kurban, alhamdulillah. Ternyata tandane Pak Lurah walaupun baru 1 periode wis balik modal. Alhamdulillah. Umpama kurban tahun ngarep ditangleti aku ora kurban lah wingi nembe kurban masa kurban meneh. Niki lagi tak kumpul-kumpulke kanggo lunga kaji umpama. Yang sugih kok tidak berkesempatan kurban di hari raya Idul Adha, nggih mboten napa-napa. Tapi wong sing sugih tidak berkesempatan kurban, jenengan tetep tenggene hari raya Idul Adha dianjurkan masak sing enak. Masak sing syukur malah dianjurkan nyembelih hewan peliharaan ingkang jenis unggas. Kaya ayam, bebek, mentok, pokoknya dimasak sing enak lah. Sik tetakon karo ibu-ibu. Assalamualaikum. Ibu teng dalem kagungan gadah ingon-ingon. Gadah ingon-ingone napa? Ayam. Terus ya aja kucing. Pantasan tak delok lurahe ki kumise wis labu mbrodoli. Wargane ki modele ngene iki Pak Lurah. Ya kono kucing barangan ki. Ya bener sih, duwe ingon-ingon, duwe apa? Kucing. Ya bener. Tapi dudu gas. Sik tak takon karo wong lanang. Wong lanang pundi iki kok? Pating selebar. Mung loro, 2 di sini, 1, 3, 7 nang kono. Oh sebelah kono. Assalamualaikum. Pak aku nembe iso belajar ngundang Pak E. Nek teng Cilacap kan ngundange bapake. Ta mriki? Pak Assalamualaikum. Nun sewu Pak, bapake kagungan gadah ingon-ingon. Gadah ingon-ingone napa? Manuk. Iso manuk ki piye? Ah, pripun? Mboten mireng. Ah, sing teng mriku salone mati. Terus aku kon piye? Kon ngadeg ning dhuwur pager kono. Piye karepe jajan? Salone teng mriku mati. Oh mboten, ning mboten kepireng dugi mriku. Oh ya Allah, pokok aku kudu ngeden-ngeden meneh aku. Niki wis saking mriku kula pindah mriki, masa kon aku kon ngadeg ning saka listrik kono. Anje, sik tak undang sik. Assalamualaikum. Ah berarti mireng. Soale nggih ngapunten Bu, niki lek ngaji sing tak ajak ngobrol sing ajeng, sing tak pikir ya hasile mangke ya jenengan saged ambil garis bawahe dhewe. Soale yo angel yo sing kono borongan. Duwe iki mengko kebagian. Sik miki tekan apa dadi lali aku lah. Apa? Manuk. Poe.
Gadah ingon-ingon. Napa ingon-ingone? Manuk. Oh, ya bener nek manuk kan termasuk unggas. Dijelaske, kuwi manuk sing ana matane apa longko matane? Dijelaske sekalian. Tetep boten mireng sing wingking. Wis tak dentenke meleh sik. Ki kudu nganggo suarane Cak Candil. Aku juga manusia. Kudu nganggo suara nada dhuwur. Sik, soalé nek kebanteren, teng mriki mikir seru banter, soalane seru banget. Tapi nek lirih mereka mboten mireng. Dados sawetawis jenengan teng mriki nggih pangapunten. Pantes ya nek lurahe kumise mbrodoli. Ngene wargane senenge protes. Nek ngeten niki jenengan kepireng? Siap, terima kasih. Tepuk tangan nggo operator sound system. Sik kudu karo modo-modo ki aku. Dudu bakul duren tapi montong-montong niki kula. Jadi wong sugih kok tidak berkurban pas Idul Adha, maka tidak apa-apa, tapi tetap dianjurkan nyembelih peliharaan sing jenis unggas, kecuali manuk. Apa malih manuk sing ora ana matane, ora entuk disembelih, kuwi manuk longko. Nek disembelih malah ibuke sing wudu. Puas. Mumpuni sing wingking protes, aku ora duwe ingon-ingon. Nek Idul Adha njurken masak napa? Tuku daging ora ketang setengah kilo, sekilo ora doyan daging, tuku iwak laut. Ora doyan amis-amisan. Dikletak wajane. Ora. Nek kok ora doyan daging-dagingan tapi sugih tapi tidak berkurban, maka tetap dianjurke masak sing enak dalam rangka menghilangkan rasa tomak, menghilangkan rasa rakus, menghilangkan rasa serakah supaya orang ngarep-arep. Soale zaman modern kados zaman sakniki akeh wong sugih tapi ngragas. Sugih tapi ngrag. Apa ana teng Banaran wong sugih ngragas? Sinten niku wong sugih ngragas, jarane sugih tapi ora kurban, malah ngarep-arep bagian. Ana wong kene ngono kuwi? Krudunge warnane napa? Sapisan malih krudunge warna napa? Pernah weruh ki aku. Krudunge warnane ireng. Wonge nyekel mik. Pantesan lurahe kumise mbrodoli. Sampai mumpuni pengajian teng mriki mawon malah bunyaine nggo tumbal. Wong sugih tapi ngragas adalah ngaku sugih tapi ora kurban, malah ngarep-arep bagian, malah sengaja kawit isuk pas hari raya Idul Adha, malah sengaja ora masak. Karo ngulak bumbu ngucap jare lurah kumis. Kene Banaran sapine nggo kurban jumlahe 17. Wedhuse kabeh 12.
Mosok 4:30 sore ngene iki kok daginge durung. Ale yang namanya miskin kan orang duwe kulkas. Tapi nerima BLT karo PKH. Kok au iki? Berarti kan nek miskin panci nampi BLT PKH berarti pemerintahnya tepat sasaran. Cuma di negara sebelah sana sing nampa BLT PKH malah sedulure lurahe. Sik jenengan iki delok-delok keprok yang lepeki dara iki. Dudu lurah kene, lurah kono. Lah akhire si miskin nampa daginge, kulite, dengkule, buntute sewululange. Si miskin nampa, lah miskin kan ra duwe kulkas. Lah nampa bagian kurban kuatahe luar biasa. Sing akhire oleh si miskin ketimbang dimasak kok malah mabok daging. Disimpen teng kulkas ya ora duwe freezer. Akhire oleh si miskin bagiane kurban didol, disade, dijual. Apa hukumnya? Boleh bagi si miskin. Bagi si miskin lho. Aja ndulit-ndulit sing sebelahe. Oleh kae, ulih engko sik. Tak terangke, ndadak gugupan ngluthik-ngluthik sebelahe. Nek si miskin nerima daging kakean ketimbang dimasak kok malah mubadzir utawi karena enggak duwe kulkas, dijual, diuangkan, dicari kemanfaatannya oleh si miskin, hukumnya boleh dan sah niku halal. Tapi nek sugih jangankan sampai menjual daging kurban, hanya sekedar mencari keuntungan saking daging kurban, haram hukume. Kadang-kadang ono wis ngragas, pelit, kumet, mbetitil, bahil, pucere jelandir, kaya upil kudanil. Ono wong sugih saking geragase dadi cerdas. Ning cerdase niku cerdas karepe dhewe. Daging kurban disimpen teng freezer 2023, 2024, 2025, bareng pas hajatan digilingno dadi bak. Disuguh nggo tamu undangan sing padha kondangan disuguhi bakso. Ning atine sing duwe hajat sengaja supaya ngirit dana, nirit uragat cara Cilacap. Mriki napa? Sami digilingno dadi bakso dalam rangka ngirit uragat. Niku hukume haram. Mboten pareng. Kan ora didol mumpuni. Nggih. Tapi ana ning ati niatan supaya ngirit wragat. Niku dalam rangka mencari keuntungan saking bagian kurban. Kecuali daginge kurban disimpen teng freezer, setiap masak sop nyemetil seons kanggo krewedan, cara Cilacap krewedan. Kanggo campuran sop dikonsumsi oleh keluarga pribadi boleh. Atau pas lagi masak daging kurban ana tamu wong 4 sedulure dhewe jenengan ngucap monggo lah nyicipi daharane kula rumiyin niku pareng. Tapi nek wis ana niat dalam rangka ngirit wragat ben boten patoso kakean modal lek kagungan hajat niku sudah dihukumi mencari keuntungan saking daging kurban. Pramila wong sugih tanggung jawabe gedhe, wong sing kaya ya tanggung jawabe gedhe. Tapi nek dadi wit, dadi pohon, semakin rindang daunnya kan semakin kencang angin meniup wong dadi wit. Tapi dadi wit ora kersa ketiup angin, ora usah dadi wit, dadi suket mawon. Tapi resikone dadi suket luwih gedhe. Harus mau diidak-idak ning menungso. Diidak tok tes sira demending.
Langgar karo diuyuhe. Lawi asor derajate. Pramila kula jenengan makempal wonten menika majelis dalam rangka lam yaskur qalil lam yaskur katsir. Sing iso mensyukuri nikmat kecil berarti iso mensyukuri nikmat sing akeh. Wa man lam yaskur nas, sapa wonge sing bersyukur matur nuwun karo sak padaning manungsa, maka lam yaskur lillah, berarti iso bersyukur atas nikmate Gusti. Salu ala Nabi Muhammad. Lama gawe nyambut gawe. Ora ditabuh-tabuh. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidilillah bi ahlil badri ya Allah. Nanging menawa manungsa dicoba uripe rekoso, dheweke njur padha kandha jarene Allah ora bendina mung Rasulullah perintahe njur disepelekno saben dina mung Rasulullah perintahe njur disepelekno. Salatullah salawatullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah tawassalna bi bismillah bi ahlil badri ya Allah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidilillah bi ahlil badri ya Allah. Sallu ala Nabi Muhammad. Dengan berakhirnya sholawat tadi berarti berakhir pula perjumpaan kita pada hari ini. Kula dugi mriki gasik jam kalih langkung 20 menit. Tapi ternyata jenengan malah parkirane bedirung penuh gasikan kula ketimbang sampean dugi mriki kula. Tapi ternyata panci acarane rada lumayan rada mulur sekedhik lambat. Ya ora masalah karena memang niki Pak sapa ya sing ngundang aku? Ya. Bapak Nasrodin, Ibu Ngatemi sapa? Ibu Ngatemi niki ternyata ngawontenaken hajat. Ampun kondur min Bapak Ibu sepindah tes wonten mauidhah hasanah inti ingkang samangke dipun pangandikaaken kalian Bapak Yai saking daerah Temanggung. Sumangga tesih wonten inti mauidhah hasanah. Kula sunampun kondur ampun jengkar rumin nggih Bu nggih. Soale niki pengaosanipun luar biasa Pak Nasrodin ngawontenaken hajat niki nanggap kiai kalih plus nanggap waroan. Dados monggo jenengan bersyukur bilih Pak Nasrodin Ibu Ngatemi memang ngawontenaken hajat niki sepindah ngguguraken nadar ingkang kaping kalih adalah sunatan ingkang wayah kampane menika Ananda Ahmad Akmil Akmal. Sesuk berarti ada di Akmil Magelang kuwi. Wis kebablasan Akmil ngesuk daftar ya santri ya dadi maring Akmil Magelang. Mas Akmal Ihsan ingkang sampun dikhitani kala wingi, kula sunampun kondur ampun jengkar rumin samangke tes wonten maidah aku gi doa penutup saking akhinal kiram. Pak Yai sampun kondur. Ya Allah. Sakniki jam pinten sakniki? Dalem? Berarti ya wis cukup kuwi. Wong jatahe kula ten mriki karo tengah jam. Malah
Malah kaprokaken kabeh teng kula ya Allah. Niki Pak Nasruddin senajan Pak Yai pun kondur ning doa saking masyarakat derek bingah. Matur nuwun Pak Nasruddin, Ibu Ngatemi, Pak Lurah ugi Mas Sigit sekalian sak keluargi ingkang kagungan hajat nimbali dalem mumpuni saged silaturahim kali warga masyarakat mriki. Mohon ping kalih sengien Pak Nasruddin 3 tahun yang lalu nimbali kula. Lah sakniki nimbali mumpuni meleh dados niki kok ceramah bersambung. Dan sesuk tersambung malih jarene kepingin nimbali malih ya Allah didongake mula muli Pak Nasruddin sak keluargi dipun paringi sehat panjang yuswa rezeki ingkang barokah mawaddah warahmah wasakinah dzurriyyah ingkang sholih sholihah usaha ingkang lancar barokah ahli ibadah ahlul jannah sumrambah dumateng kita para jamaah amin Allahumma. Samangke dipun imami kalian Bapak Kiai monggo kula dereng wonten mimpin doa margi samangke dalem nderek tabarukan karena kula ngetesi santri dalem tak nderek tabarukan ngalah barokah kalian tokoh ulama wonten Intlatah nggabahan banaran menika. Kang kaping sepindah Pak Nasruddin Ibu Ngatemi matur nuwun, Pak Lurah matur nuwun, sampun nimbali dalem, samangke bibare doa jenengan kondur dengan tidak ada halangan satu apa saged kepanggih malih sanes majelis. Amin Allahumma. Setelah patnyaki papunten ingkang kathah usiku wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.